Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nampilake drama ingkang judul Kirma. Kula Nabila sebagai dados Salman dados Dewi Galuh. Kula Winara Mursani dados Kirma. Kula Rati Arjasa dados Raden Induka. Tujuh sawijining dinten Raden Indukartapati lan Candrakirana wonten ing kerajaan wontenake parapatan kaki kerembak babagan nikahe Raden Indukartapati kaliyan Candrakirana. Ananging Dewi Galuh sedereke Candrakirana ora sineng yen Raden Indukar kaliyan Candrakirana nikahan. Banjur dheweke lunga saka kerajaan kanggo nemoni Basuki. Aku pengen Dewi Candrakirana dadi sing paling dari cepet saiki. Dewi Candrakirana wis rebut Raden Indukartapati saka aku. Ing sawijining dina ana wong tuwa Rondo sing diarani Rondo Dadapan sing lagi golek iwak kanggo jalan ing kali. Rasa-rasane dino iki aku pengen mangan iwak. Tak ning kali mancing nganggo jolo. Ketoke luwih cepet katimbang nganggo pancing. Sak tekane ing kali Kira-kira sing akeh iwake ngendi yo? Mbak Rondo Dadapan banjur golek pakan iwak supaya iwake padha teka lan gampang dicepet nganggo jolo. Nanging dheweke malah nemoke keong rampane emas ing ngendi jalane. Keong emas banjur digawa bali karo Mbak Rondo Dadapan. Coba tak kei pakan supaya iwake padha nyerak. Aduh kok ora ono sing nyerak. Nanging jalaku abot apa ya iki ya? Bela keong mas sakit banget warnane ora kaya sing liyane tak bali wae tak ingune. Sawise tekan omah, keong mau banjur disimpen ana gentong. Dina sisuke Rondo nunggu-nunggu iwak jedul. Nanging wis dienteni supaya iku ora jedul-jedul. Rondo Dadapan banjur bali menyang omah. Ae awet iki ora jedul apa lagi sing jagongan ya iwake padha jago. Ya wis tak mulih bae. Sak tekane ing omah, Rondo Dadapan kaget amarga ning meja pawone ana panganan kang enak. Dheweke kaget banget. Mbak Rondo bengi omahe, ora ana wong siji-siji dheweke tambah bingung mikir asale panganan kuwi. Mbak Rondo Dadapan banjur duwe cara supaya ngerti sapa sing menehi panganan kanggo dheweke. Sesuke Mbak Rondo etok-etok lunga nang kali. Padahal dheweke menyamburi omah, pengen ngerti asale panganan akeh kuwi. Mbak Rondo Dadapan kaget amarga keong mas sing ning gentong ngerti-ngerti dadi perawan ayu. Perawan mau banjur masak lan nerapake panganan ning meja. Mbak Rondo Dadapan banjur ning perawan mau. Kowe sapa Cahayu kok iso keong alih dadi perawan ayu kok biasa. Sakwise jawab pitakonan saka Mbak Rondo Dadapan banjur malih maneh dadi keong mas. Mbak Rondo Dadapan semaput amarga kaget banget karo kedadian sing dialami lagi wae. Raden Indukartapati ngerti menawi Candrakirana ilang. Dheweke banjur mandhasi Candrakirana kanggo nembe-nembe dadi wong cilik. Aduh, Candrakirana ana ning ngendi iki? Kok. Aduh, Candrakirana ana nang ngendi iki? Wah, kangen banget karo kowe. Aku mesti kudu mulai dhewe wae. Aku coba dadi ibu-ibu. Rakyat. Nanging krungu menawi Raden Indukartapati arep goleki menembo dadi manuk gagak lan niate nyelakake Raden Indukartapati. Jancuk. Aku pengen nyelakake kowe Raden Indukartapati. Nalika ana ing dalan Raden Indukartapati arep golek Candrakirana dheweke banjur nembe-nembe dadi manuk gagak lan niate nyelakake Raden Indukartapati.
Endi Raden? Tak cekel omongan. Nalika wonten setengah alas Raden Dinu Kertapati boten nemokake Candrakirana. Dheweke ketemu pengemis. Pengemis iku padha yen Candrakirana iki malah cecak kali desa. Candrakirana kena nek dicari Raden Dinu Kertapati. Oke, Bang. Jangan ngertos saya pundi. Nyuwun sewu Raden, ngapunten panjenengan madosi Candrakirana. Oke, Bang. Jenengan ngertos saya pundi. Saya jaga Candrakirana aneh ngalah. Marga niku badhe nylakake panjenengan sejatine Candrakirana ing lalatan dadapan. Matur nuwun, Mbak. Kula badhe nglajengaken lampah. Sami-sami. Oh sekarang, woi ngopo nyamper di rumah? Kowe wani ta karo? Aduh. Woi kowe ngopo nyamper di sana aku? Apa kowe wani karo aku? Aduh. Wonten ing dadapan Raden Dinu Kertapati wonten salah siji arep hampir ombe. Dheweke weruh Candrakirana ing jero kuwi. Assalamualaikum. Aku boleh awakmu nih dengan ini ceritanya kok seneng ini. Inggih kula Raden. Akhirnya alhamdulillah aku akhirnya nemu gitu. Inggih kula Raden. Aku boleh gue yang punya gitu. Nang kok gak iso nang gitu. Iku Raden kula kalian Wis teman bapaknya pun mau. Jadi aku wis lemah ke awakmu. Ayo balik. Raden Dinu Kertapati lan Candrakirana lajeng ngadaake pesta kagemilan syukuran ning bali Candrakirana menyang kerajaan maneh. Senajan Candrakirana boten nesu kalih Dewi Galuh nanging Dewi Galuh sadaya Candrakirana tetep dibunuhake tingkatan amarga tumindahe sing nista. Ora dadi Dewi maneh nanging biasa ibu bisa